arupi cemedi. Saking panjenenganipun Bapak Febri. Sinatrio saking prajurit jaranan Campursari Trenggalek. Anampi dawuh. Amiwiti minangka pambukane ing pagelaran ing danu punika.
1, 2, 3. Action. Tangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asrofi mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Sih kalsana Gusti ingkang murben dumadi mugi tansah kapatedhaken dumateng para panjenengan sami. Dumateng para kiai alim ulama sesepuh saha pinusepuh ingkang hambek ing pepoyaning kautaman. Para pamong pangembating praja miwah pragung ingkang satuhu kinurmatan. Para kadang sutrihna miwah kadang kinasih sumrambahing para pan-pan turangga ulung kakung Sona Putri ingkang minengku ing Suka Basuki. Sumangga sesarengan hamu puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Welas awit saking kanugrahanipun ingkang tansah winahya hangayomi hanentremi kahyuananing lahir lan batin sumrambah ing samudayanipun. Sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap sapanipun kalumeberaken dumateng panjenengan lan kula. Para rawuh sagunging para lenggah atur kaweningana bilih sowan kula sakonca sarombongan keluarga besar Turangga Ulung wonten ing dalu menika deweni nggih ngemban dawuh panjenenganipun Bapak Wahyu Susanto ingkang rikelgan punika agungan hajat lan yat nggih menika tedhak sinten ugi ulang tahun ingkang putra Muhammad Keenan Erikson Febriansah. Nggih. Mugi-mugi kemawon ingkang putra ing benjangipun sageta hami gunani tumrapipun bangsa lan negari sumrambahipun agami. Mugi ingkang putra sageta ing benjangipun membanggakan tiang sepah kekalih saged mikul dur mendem jero lan ugi panjenenganipun Bapak Wahyu Febri Susanto sakeluarga mugi tansah pikantuk kebagas warasan dipun tebihaken saking lelara pinaringan sehat panjang yuswa binerkan rejeki ingkang kathah binerkan rejeki ingkang barokah ugi mugi tansah pikantuk nggih menika uger-ugeripun saking ingkang Maha Kuwaos. Ugi ing dalu menika kula sakonca sarombongan Turangga Ulung nyuwun agung sih samudra pangasami mbok bilih. Anggenipun atur pasugatan, atur panglipur wonten ngarsa panjenengan. Wonten kekirangipun, wonten kekilapanipun kula pinangka sesulih warga bisa Turangga Ulung namung saged ngaturaken sewu matur nuwun ugi nuwun pangapunten mbok bilih wonten kelepatan. Mekaten menggaing atur saking kula punggil semanten kemawon ananging adicara ing dalu menika badhe kawiwitan saksampunipun adicara upacara penyematan inggih menika ingkang kagem dalem Bapak Wahyu Febri Susanto ngaturaken cempeti dumateng salah setunggalipun pelaku seni utawi ingkang hangayahi jegiban ing dalu menika. Sumangga kita hamidahaken, sumangga kita amirsani ngantos sapurnaning pasugatan menika. Nuwun.